Kembali kita gang lagi bersama New Arsa Tada. Ayo Riz, Aris. Siji sing tak temoni kena jelas ning ngadepku. Denista. Bagusmu we aku sarwa salah tinggal ning ngarepku. Wit-witan kok ingeti lintang-lintang ingesi kemrijike banyu milih kaya tak jelas. Ayo Mas Sulung, goyang Mas Sulung. Rasa Was. kenangan wong sing biyen ngarani tinggal abadi ning nyatane wong diapusi jajalan aku wong sing apa anane wong abadi ning nyatane wong diapusi. Wong sing apa anane iki dimakan mati ning ane wong diapusi jajalan aku wong sing apa anane iki kemati ngangeni ra mungkin larani sing salah Google